Pulang satu orang. Bong, Pak, pokok ketemu karo abuh to, ha, Pak. Barange murah meriah, Pak. Pokok ketemu. Ya. Gak iso sama tak tak potong ro. Tak potong ro kae 14 gak cukup bati. Tak potong ro. Mari. Nek sama tuku loro ro. Oh, sing cilik iki kok gak ono kabeh iki. Gak gowo. Itu 10 terus. Apa ini?
ya papat kan kanan jauh sholat mulai ya wah ini limo ya yun gak apa-apa gak apa-apa konco diri iya iya konco yang koyok ini yo iya ngono sing musaran iki lho. Becara iki kudu telu. Lah malas. Eh? Bos, bolak-balik. Kita orang.